Ya. Gimana? Lagi? Belum sampai toh? Oh. Saya mengucapkan terima kasih buat NDXAK Familia Ponorogo ya, yang telah memberi kaos malam pada hari ini ya. Semoga malam kompak. I love Ponorogo. Apa? Next. Ada apa DJ Adit? Yo. Nih. Rasane kita goyang-goyang ning ati lara tenang cinta matiku tak anggap telan cinta Are you ready? Biasane jam semene wis ngabari nanging tekan saiki HP ku durung muni. Biasane jedul-jedul ning ngarepku nanging dino-dino iki menghilang bagai butiran debu. Aku mong kaya terminal diwangan mong tonggo sambat tonggo istirahat rasane ora karuan ning ati lara tenang cinta matiku tak anggap dolanan kenging mongko katuruti lekku lembut telung wengi kudu kuwi maksudku mbaya ngerteni iku nyenok ning ngarep bak ngadep kopi ngenteni kabar mudik kok le nganyel ke ati banjur tak kirimi BBM apa kabar sayang lagi ngomong karo sapa malah ra diwaca walah dik anggapmu aku iki sapa bojomu dik aku iki bojomu dur apa jawabmu gawe aku tambah lestopo suwe ora jamu ketemu bisa gawe kelo aku mong kaya terminal giwangan mong tonggo sambat tonggo istirahat rasane ora karuan ning ati lara tenan cinta matiku